anu lho, sing menarik penonton juga itu juga. Sorry, mau Pak Yo njaluk dipijeti kan. Dipijeti karo gitu. Basan aku lewat. Trimo gawake dingklekku. Napa nggih? Iya, aku dikalahke karo Ndurin. Apa dingklek Elisa karo menjeti aku ora. Iya. Sok aja ngono lho, Ren. Ya. Matur nuwun dumateng Yuseli Ponorogo atas sponsor kebayanya. Semoga yang punya Yuseli sehat selalu, panjang umur dan rezekinya lancar. Amin. Sampun. Penak dienggo bayahe. Enak gratis kok. Labene. Ayo kaya wong mangan ning warung, enak nduk, enak. Dibayari kok kali kuwi. Heeh. Luar biasa ki lho nduk, sampean mulih ning kandangmu dhewe, mulih ning kabupatenmu dhewe nyatane wong semene mbane iki kabeh rata-rata tresnani karo sampeyan. Kira-kira matur apa karo para pamirsa sing semene akeh? Ayo. Matur nuwun ingkang tanpa upami Bapak Ibu. Panjenengan sedaya sampun kersa nresnani kula. Mugi-mugi panjenengan pikantuk berkah saking Gusti. Terus panjenengan panjang yuswa. Terus sehat selalu, terus rezekine lancar, terus panenane kathah. Sik to, kowe iki arep parkir apa arepe nembang? Kok terus. Jajal saiki dadi berpikir cepat, mengucap dengan cepat. Kagem sedaya para pamirsa kula ngaturaken panuwun panjenengan sampun tresnani dumateng kula. Mugi-mugi menika dados amal kesaenan panjenengan. Jenengan kula dongaaken dados piyayi ingkang sehat walafiat, murah rezekinipun, tansah pinayungan dening Hyang Agung. Cepet ngono jajal. Jiro lu ya. Mugi-mugi panjenengan sedaya sampai kantuk rahmat saking Gusti Allah, pikantuk berkah saking Gusti Allah, pikantuk berkah saking Gusti Allah. Gusti Allah. Mboten saged to, Pak. Mboten saged. Oh iya, pancen ya karaktermu ngono ya. Ora apa-apa. Terus piye omong apa neh? Terus nggih sampun. Ayo. Terus matur nuwun dumateng bapak-bapak panitia, bapak napa nggih? Bapak Eko wau nggih. Bapak Eko wau nggih, Pak Eko. Terus Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Kades. Lurah karo Kades iki padha. Oh, saya. Kowe iki tak kueplak kowe iki ora. Pak Lurah, Pak Dan Ramil, Pak Polisi. Heeh. Bapakku. Sapa? Pak Wiji. Wiji sapa? Wiji tikus. Ora. Rawuh rene to? Nggih. Oh iya. Pangestoni kula, Pak. Wah, ya nadyan kaya ngapa lan kepiye saiki lek sampean wis mulai naik daun. Aku yang ngerti sampeyan wis dadi bintang tamu sing nyupiri pakmu ya. Nggih. Mula aja mentolo-mentolo karo bapak. Mosok aduh teko Kebumen pakmu gur kok 50 iki karepmu piye? Pakmu cerita karo aku. Jenengan nyupiri Umi to, Pak Wiji? Nggih. Mboten mobil. Nggih, kula mboten ing Ponorogo ngampili teng Solo lajeng bablas teng Kebumen. Jenengan nggih sangoni? Nggih. Pinten? 50. Ojo tegel-tegel karo bapak yo. Mboten lho, Pak. Lah niki wau pun nyuwun arta kula lho, Bapak. Nyuwun arta kula melih. Nyuwun sangu tumbas graji. Lah nggih apa? Bapak kula kan sakniki hobine usung kayu, golek kayu ten Ngalas. Oh, alah. Jane pun kula kandhani, "Pak, sampean ki wis tuwek, ora usah golek kayu ning Ngalas." Kula ngoten. Terus, "Lah piye? Engko nek gas larang adewe wis ora tuku gas ngoten kok." Oh iya. Ning kamar mandi mburimu wis dandani ya? Dereng. Mbok mosok sinden kondang. Sampeyan iki sinden kondang, sinden viral ning YouTube kabeh do ngerti. Kamar mandi iso tutupi nggae kebo lho kuwi. Mubeng kebo tulisane semen gresik barang ora. Nggih alon-alon to, Pak. Niki kan nderek jenengan mungkin damel kula bangun. Mula lek pas bintang tamu ngono sing 75% ditabung. Kirim ngene Ibu. Nya Bu nggih bangun kamar mandi ngono kuwi. Lah ora anggen nggih duwe akeh mending nggih jajan ora leren. Mboten, pun kula klumpukne kok. Pun kula klumpukne, pun kula. Alhamdulillah. Pun kula planning. Wah, planning. Ngerti planning barang. Nggih. Ya wis, saiki nembang coba kaya apa? Nggih. Sri Wuning karyane Mbah Sukron. Ayo, coba. Oleh Umi Hafifah dari Pulung Ponorogo. Ya. Sak bawane.
putri kangsu Lestieng Warni kayak kaya apik men to kae apik lho putri kangsu Lestieng Warni tet ayo Huning mas tika tuban putri kanjeng sira Pakmu iki mang karo bukmu apa dhewe rene? Kalih ibu. Karo adikmu barang. Nggih, sak keluargi, Pak. Masmu ya melu. Nggih. Ngono ki sesukno aja eman-eman, aja cedel-cedel. Pake sangoni sak yuta. Waduh. Ibuke sak yuta, mase karo tengah yuta. Ngono kuwi. Ora lokak malah saya kebak kowe engko. Kebak utang maksudnya iku. Utang jenengan. Ha iya to. Heeh, ora apa-apa. Dopang. Kok dopang ya? Oh, jenengan iki ampun ngredoni. Lah iya sing kok pikir iki panggah sopire bapak iso 50 gitu ora. Drok perang. Ayo. Dok perang kang bejana Nunenu bebela wirat maya yayo rangi rasri huning gugur. wis pinter nyengkok saiki. Dasare le radang wis mari kok. Ha iya. Terus dadi mustikaning tuban. wis mari le gerak ya Om ya. Alhamdulillah sampun, Pak. Pirang dina kowe sampean gerak ngono suaramu entek. 2 bulan. 2 bulan. Padha karo mbokmu, Bu Kesi kadung gerokno ya sesasi. Mula kuwi janjane lak buncimu nyambut gawe lak gulu. Swara to. Nggih. Lah iku kudu dijaga. Sepira to angele nyirik panganane sepira. Gulu ki gen awet, gulu ki gen kuat. Siji kowe aja ngombe es. Nggih. Es apa wae aja diombe. Loro aja ngemut panganan sing ngemut lenga. Mudeng. Nggih. Siji aja ngombe es, loro aja mangan panganan sing ngemut lenga. Entuk ngemut ning liyane lenga. Contone. Lali ngene malah enak, permen sing isis-isis ngene Mas Taslim kae enak kuwi ngono kuwi. Nggih. Entuk ngemut ning liyane lenga. Ayo. Nggih. Bocah sik semono ora ngerti apa-apa. Sing ngomong sapa? Kuwi apa-apa malah mudeng kok bocah kuwi. Gai? Iya. Ya diaturake ya Sri Huning Mustika Tuban. Mangga Umi Hafifah. Sri Huning Mustika Tuban. Sembah nuwun, Nduk Umi Hafifah. Ya. Nyuwun pelokipun Mas Daryanto. Ya iki didhawuhi karo panitia mligine Pak Lurah supaya men saya regeng, men saya gumyak ana bintang tamune. Adikku wadon ya kuwi Mbak Elisa Orcarus Alasuh. Wah iya. Sing bakale arepe tampil di Mata Najwa ning Kempuk akhire ra iso. Ayo. Ayo. Mengko genti wektu mbok menawa iso meneh. Amin.
Yo men saya gumyak, men saya gayeng Mbak Lisa. Mang jumeneng. Bareng yo. Nangis sajroning ati. Luar biasa iki. Sugeng dalu, selamat malam Wilujeng dalu. Macange malimbo sedaya warga Lembah Babadan. Ya. Bah, lem kelet, bah tuwa, dadi kelet sampai tuwa. Maksudnya sedulurane. Oh iya, amin ya rabbal Kabeh alamin. guyub rukun pasederekanipun kedos sampai tuwek. Kelet. Kowe iki omong apa? Aku ya bingung aku ngomong apa. Muga-muga lah pada mudeng ya. Iya. Kula semeng. Kula remen sanget saged sowan wonten mriki. Malimbo Macange. Kok heeh ta? Lah yo mergane apa kok seneng? Ya seneng aku kok ya akeh banget ya ning Ponorogo ditimbola-timboli. Iya. Timbola-timboli. Maksudnya bola bali ditimbali. Oh iya. Saiki neng kene esuk tanggal 14 neng Kemiri Jenangan ya karo sampean. Kemiri jauh enggak dari sini? Hah? Jauh enggak? Tapi mboten Pak, Jenangan ki mriki Pak. Mboten. Oh mboten. Berarti sesuk nonton malih Ndek Sedaya. Seneng aku. Kandeng aku seneng banget yo tak gawe pantun sithik-sithik. Sithik-sithik ora setetek-setetek. Yo, itu maksudku. Simbah golek tebah. Masyarakat Lembah pinaringan berkah. Amin. Simbah dahar bubur masyarakat Lembah pinaringan adil makmur. Amin. Simbah tuku poki-poki. Ngerti ra poki-poki? Wong tuwek tuku panganane poki-poki. wong nom-enom iku. Simbah tuku poki-poki, masyarakat Lembah pinaringan kathah rejeki. Amin. Wes ta aku iki kan nek sinden majeng wonten ngajengan niku biasane ndongakaken. Niku kula pun ndongakaken nganggo pantun. Oh iya. Aku ora ngepek lho. Ora ngepek. Aku yo ora ngepek, ora. Kamu ngepek, kamu pakai tablet. Iya, tablet lah iki Dumeh tombo anyar. watu ya ora. Dumeh anyar. Aku baru ngene iki beli. spontan ya iso lho, Sa. Hah? Spontan ya iso. Iso coba? Hari Selasa mandi di kali. Hari Selasa, cakep. Oh, Elisa cantik sekali. Ya. Iso, cerdas tetepan. Ada layang warnanya merah. Terus? Padalang. Apa? Enggak jadi ah. Aku ya iso parian. Lah, nopo? Alah. Ibu Aku ya iso parian. Nopo ya? Iso rungokno sik. Nggih. Tuku kerdus, diwadahi tampah. Terus? Bojoku bagus. Njaluk ditumpah. Iya. Ampun, Bu. Aku enggak bermaksud loh iki pokoknya mong gegujengan. Mong bercondo. Oh iya. Bercanda, guyon. Guyon. Maksudnya ora. Pokoknya sing penting ono layang warnane ungu. Hah? Ono layang warnane ungu. Terus? Pedalang. Apa? Aku padamu. Warna ungu dimakan buaya. Waduh. Kamu padaku, aku juga. Aku ya iso. Aku ya iso. Apa? Aku ya iso. Pinter Aku ya e. iso. Tuku wedhus terus dipendem. Terus? Bojoku bagus njaluk diantem. Aduh. Wes iki gawat iki nek mlebu netizen ngerti dikira aku menghancurkan keluarga iki. Bahaya. Aja diteruskone ya, aja diteruske ya. Iya. Wis ngono kuwi kok pancen gayenge lek ngono kuwi Mbak Lisa. Iya pancen e. Lek petuk ngomongan serius ngono kuwi ya piye. Ya Dadi piye? kudu gojek-gojek ngene iki, Ya gojlok-gojlokan ngene iki ora apa-apa. Penonton seneng kok, seneng kabeh. Pancen ya kaya ngono. Nggih. Iki dalam rangka bersih desa, gandeng panjenengan kuwi lak nuwun sewu, calon utawa kandidat doktor. Menurut pengamatan panjenengan, Nggih.
analisis panjenengan bersih desa kuwi apa? Kok iso nganti Palungguhan iki tetep lestari, diuri-uri dilestarekake karo warga masyarakat ing sak pulo Jawa mligine. Ayo. Nah, iku sing aku seneng terutama mergo bersih desa aku kan ditanggap terus. Jelas kuwi, heeh. Iya, bersih desa iku aku senenge karena merukunkan masyarakat. Nek biasane apa meneh zaman sekarang, masyarakat itu kan kerjaannya semakin beragam. Nek biyen tani kabeh ya tani karo dogong. Dodolan iku lho. Heeh, dagang dogong. Iya. Dadine gampang, nek ketemune gampang, Kang Senan nggo ketemu, nggo apa guyub, ketemu tanggane gampang. Tapi sekarang makin banyak, kerjaan makin beragam. Dadi arep ketemu mangkat mulih kesel merem langsung. Ya toh, bojone we rong mesti dikeloni mergo saking kesele. Iya. Ya toh. Nah, dengan adane bersih desa iki, nah itu bisa menyatukan masyarakat. Apa meneh nganggo gelar wayang. Nek gelar wayang manfaate akeh. Siji kuwi nggo tirakat merehatenake ya desane ya kabeh keluarga sing diayomi desa. Nah, nek wis diprihatinke engko pujine wong kabeh ndonga melek sewengi. Melek. Ora melek. Melek sewengi. Dongake ya kabeh ya keluargane ya dulure ya warga kabeh ya desane lah berarti iso diparingi makmur sakmene iki ya kabeh melek ya dalang ya sinden ya wiyaga kabeh melek dadi dongane apik. Amin. Ya toh. Terus nek bar kuwi iki kumpul kabeh terya tertib nek nonton dangdut mung ngene ngono atau nek saiki kan kabeh lingguh ning rene lingguh kene lah karo nonton wayang karo ngrasani sinden rasane menyenangkan. Ya, heeh. Tapi pamane ngrasani sinden janjane ya ora elek lho, Mbak. Boten. Pancen ya sinden didepne penonton didandani cantik, butuhe pancen dipamerke untuk menghibur penonton. Betul. Lah yo nek jenenge sinden ki diayu-ayu, sing marake ayu yo nganggo kebayang, nganggo konde, nganggo jare itu membuat auranya semakin cantik. Lah kuwi nek misale mes apik kaya ngene to timbangane sing nganggo seksi-seksi katok sakmene. Oh iya. Bener. Malah cara ora ngono jare yo ora yo mending sing seksi. Nah aku sih seneng sing kaya ngene makanya aku tetap konsisten kalau manggung ya bagusnya pakai kebaya, pakai jarik itu komplit. Soalnya makin cantik nih udah bawaan dari budaya kita. Wes jangkep sak pertunjukan wayang kulite. Ngene lho Mbak, dadi sampean ngangge bayak, nganggo jarik ngono kuwi ya. Yen cara mbah-mbah biyen, mumpung bapak-bapak ingkang sepuh-sepuh tasik lenggah teng mriki. Cara biyen sampean kono lak etan. Sampean kaya etan mlaku ngulon. Oh toh, ngulon nirono. Terus delalah enek angin kok kulon. Aku praktek ya. Heeh, mlaku alon-alon. Jalan pelan-pelan. Nah, kuwi, Aja kaya arep pitik ngendhok ngono to sing apik. Lah piye sih le mlaku ki? Biasa aja yang cantik. Iya, heeh. Lah ndelalah enek angin kok kulon parane ngetan. Terus akhire iki angin kuwi nyempyok nang nggen jarikmu, kentelmu terus ketok maklap ngono iki. Cara mbah-mbah biyen ngono wis jelingi wisan ngono kuwi. Oh ngono ya. Mongko sik ning nggon kempolku ra ono senterei apa sing marake murup ya? Enggak ada senternya tuh yang bikin murup apanya. Jare maklap. Apa sing maklap? Saka resike kentol mergo dirawat terus akhire maklap lap ngono kuwi. Lah saiki iki cara saiki wong wedok saiki iki ora ngono. Cara ngibarate lemper diunceki kabeh. Dadi wong iki ora gumun malah. Enggak ada senine ya. Kayak senine. Nah nek ngene kan mbok kentol ketok ngono aja kok wong-wong kuwi lho. Lurah lho bengkok iso entek mergo kentol. Wah kalau mboten matur lho, madalang lho. Nggih, paribasane ngono kuwi ngono lho. Ya. Nggih. Iki aku arep apa ngaturake tembang-tembang. Wau ketok katonipun kathah nggih. Kathah nggih. Tembang-tembangipun kula minangkani setunggal. Sing pundi? Derek. Sik sampean tak golekne kanca iki. Sinten? Sik, iki mau pesen saka panitia ditaske aku nalika ana transit nggih SD kono kuwi saking Bapak Sastra sinten iki? Senun nggih. Pak Sastra Senun. Oh ya. Menika nganggit dandang gula sandi asma bersih desa utawi bersih desa. Nah,
Menika badhe dipun sekaraken piyambak mangke jenengan ingkang dampingi kalajengaken pepiling. Oh siap. Pak sinten wau? Sastra Senun. Pak Sastra Senun mbok menawi katuran minggah wonten pepanggungan sareng kalih kula mboten galak, kula mboten nyokot. Tenang. Monggo Mbah Sastra. Monggo mriki kula entosi penotone wis ngenteni Mbah Sastra Senun katuran mriki Mbah Sastra Senun. Gerak. Maju jalan. Iki piye to ya? Lagi ngadeg wong loro kucul kabeh bae iki. Mbah Sastra jenengan nggih purun diperintah karo Elisa ngoten niku lho, ora. Mikir caoske sik, ayo. Nah, iki sing irengi, sing waras iki. Nah. Miki ya ana sing ra waras barang. Oh, Di kesel. sekolahke dulu. Nggih. Mbah Sastro. Sosro napa sastro? Sastra. Mbah Sastro. Derek tepang mbah kula derek belajar. Kula Tepang bokonge, ora. sinden enggal. Kula diajari nembang dandang kula niki jenengan sing damel. Murip mboten. Murip. Urip mboten murip ora. Cek. Nah. Cek, halo. Mbah Sastra. Napa mikir jenengan pun mboten pati urip? Mboten. Tapi nek didemek langsung urip kok. Oh, kok demek urip mau, Mbak? Iya. Oh iya. Niki pegang hidup. Dipegang hidup ya. Hidup. Tapi didemek setetek lagi muni. Cek. Mbah, panjenengan iki ndamel dandang gula. Nggih. Kula belajar nggih. Jenengan cobi kados napa niku? Oh, nggih. Nggih, larike. Swara kula niki mengke saingene kalih swara mercon. Kalih mercon. Nggih. Swanten kula pun sami kalih mercon. Mercon niku si laras si banter ngoten niku. Nggih. Nggih, Berarti adalah iki bakal wis sae, Pak. Jan yuswane pinten Mbah Sastra? Yuswa pinten? 17. Hitung dosa. Dadi enten 3 tataran. Yen bocah Mbak Elisa umure Oke. 17 tahun nganti 20, Oke. itu adalah pandangan hidup. Pandangan hidup. Setelah Dipandang wae suwi-suwi hidup. Pandang itu, hidup. Engko lek Nek, umure 20 nganti tekan 35, ya, kuwi pegangan hidup. pegangan. Jadi ra mung dipandang. Iya, Hmm. tutuk. Lek ora dipegang ra iso hidup ngono lho. ngono. Nek lek 70 ngene iki perjuangan hidup. Perjuangan. Lek ora diperjuangne ra iso hidup ya. Kula perjuangkan panjenengan nggih, Mbah. Nggih. Cobi, Mbah. Ampun sesek, Nggih. Mbah. Kula radi menjauh mawon. Gendeng niku saged gendeng lho, Mbak. Gendeng sakit gendeng. Nggih. Mboten namung gendeng, dalange nggih gendeng. Si Kula gendeng. nggih gendeng. Ya ki melok gendeng. Siji gendenge sing muni mboten gendinge. Oh, ngeten nggih, nggih. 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 Monggo memang anu Wah niki. Apik urupe mau nek kula terus. Oh, ngoten nggih. Napa kula sik Mbak Elisa, sing- menembangkan, Mbah? Kula Jenengan sik sing nuduhke nembangke. B terus Dek. Napa ngoten lho. Ngoten lho. Nggih. B nggih. Oke. Kula napa jenengan? Pingsut. Iki lak sandi asma bersih Bersih desa. desa. B iki apa? Ingkang inggil tiambak B. Bahagiane kagem sesami Bahagiane kagem sesami. muta undang-undange desa Oh, bahagiane nek di emu to. Hmm. Oh, dudu. Emu to undang-undange desa. R resik ati lelah kuning
sampun tukar lan patu iku awal atuh bi aduh bilahi amin lajeng ha Heri Bapak Lurah Dek Desa Lembah Mle desa Lembah maju lajeng Elingo jroning makarya elingo waduh ngene ku nganu nggih ngaten niku cengkok nggih lajeng bar napa niku es syukuran ngagem pidalang cahya kuntadi Jenengan apal moko teng YouTube jeneng kula Eko Kuntadi kae. di bawah dhewe napa niku oh Teoreja kijo Amin ya rabbal alamin. buat si bawah sae sanget lho Mbah panjenengan kamele kagem pepeling jenengan kula pepeleng nggih Nggih. oke beres Nggih. panjenengan joget mboten Ya, kudu joget. Iya. Ning alun-alun lho Mbah, sampe disyuting kathoke emplotrok ora krasa ora. Nggih. alun-alun bot alun-alun Monggo dipun aturaken pepeling karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Dados. Waduh, elok. matur nuwun nggih Mbah mangan karo dawa-dawa Mbah Susro muga-muga panjang yuswa apa nangis to Mbah nggih matur sembah Tondo Tresno Mbak Elisa mangcaos Mbah Sastra nggih. Tondo Tresno menika saking Pak Cahya Nggih, Kuntadi nggih. menika simbah Nggih, berkah sami-sami. ketur simbah nggih Nggih. Catetane ceblok Mbah, catetane. catetanipun Mbah nggih benjang nggih pentas meleh nggih Mbah Lho piye Mbak? Piyai Ponorogo nyeni-nyeni lho. nyeni-nyeni lho sedaya sakit sae mbok 70 tahun tapi semangatnya timur Ayo. tetap muda jiwa muda jogetnya ya cara Petruk ngene-ngene lah lah aku mah ya ngene-ngene cara Bago Iya, apa-apa iso apa-apa apik kaya ngono Iya. kuwi. Lan delalah ki mau pamundhut ki mau ya dikersake karo saking Mbah No Kulit. Wah iki. Petung Rejo Nguntara Nadi. Ya, gending pepiling kagem Ki Cahya, Mbah Trima, Pak Guru Prayit, Mbah Sariman kalian Mas Saiful. Wah iya. Mbah No Kulit iki. Iki elok iki piyai penggemar wayang luar biasa. Ya. sampun dipun aturaken Nggih. Ya saiki sampean gandeng karo Mbak Diajeng Chandra Mulya. Mbak Diajeng Coba kaya apa? Iki sing Iki delalah panjenengane longgar iso gabung kalih Madangkara. Ya coba. Iki ana pamundhut sing ngersakake ya kuwi Caping Gunung Jengleng. Nah, iki. Dasare manten anyar iki kulino jengleng iki. beda loh langsung bersinar langsung ketok lebih berbobot ya seneng sih. kamu ya nek wis dari mantan ki seneng ya Pripun, Mbak? iya aku ya pengen itu apa kok bisa dari mantan apa iki Alhamdulillah kula dijodhokne kali Pak Yoyo kali Bukes. dijodohke kok kula mboten dijodohke sih Lah kuwi arep tak pek dhewe kok. alah Tak pek mantu ngono lho maksudku ora. Bukesi ampun cemburu ten mriki nggih, Bu. Alah nggih lah Pak Yoyo niku nek ten dalem kan milik Bukesi. Nek ten panggung ngeten iki lak nggih milik umum to, Bu. Cocok. Ya kono grogot tenok. Diajeng ngomong ora penak lho, Nok. Lah Bisa maksudnya milik umum, aku padake WC no apa piye milik umum ora. 2000 lumayan lumayan.
Piye pengalamane Barabi luwih seneng apa luwih senep? Alhamdulillah seneng, Pak. Seneng ya. Oh, enak jan. Bau enak ya. Jen, Pak. Sing marake bau enak apa? Iya penak. Maksudnya iki nek ning ngendi-endi diterne ngono lho. Ana sing ngeterke ya. Sing ngeterne. Kuwi lah sing merake ya. Aku yo diterke tapi karo liyane. Lah sinten? Yange. Ya urung ya sing yange. Oh, sik yange. Durung dadi bojone. Ya mula tak puji-puji ndang rabi sampeyan Amin. Tenan dong. Iya. Ora cemburu kan? Hah? Ora cemburu kan? Cemburu iki aku lek seneng karo wong wedok ketika wanita itu bahagia maka aku juga ikut bahagia. Itu mandi. Iya, mandi di kali. Capek gunung, ayo dijengglengkeno. Anjir. Sing jenggleng sinten? Hah? Ya wong loro. Mbak Elisa lho. Berdua. Kowe ketok luwih pengalaman dalam jenggleng men jenggleng. Ah mboten nek kula biasane dijenggleng kok. Nono ora. Cah cilik ora. Bawa caping ngono. Ya Allah cah cilik kok terus to Pak. Kula pun 20 tahun lho. Ya pira wene lho SMA kok wis rapi ora. Nggih. Yo pangkur caping gunung ya. Ya rokok. Ya. Pengen. Lurut. Ya. Karo Oleh Doren ah. dulur Sinarawati. Dalang ki yo tanggap yo. Nek sama gitu-gitu tahu, soalnya ngrejekeni. Anjir. Ayo. Lah wong niku pesugihannya Pak Yoyo iki. Hei. Kabehmu iki ora. Maksudnya sing anu ngono lho, sing menarik Tapi ya, penonton sorry, juga sorry. itu juga. Sorry, mau Pak yo njaluk dipiceti kan. Hah? Dipiceti Nggih. karo Alah, gitu. nggih. Bahasan aku lewat. Trimo gawake dingklekku. Napa nggih? Walah. Ayo, aku dikalahke karo Ndurin. Apa Dikalahke. dingklik Elisa karo mejeti aku ora. Iya. Sok aja ngono lho, Ren. Ya. Kowe nganti kowe mejeti aku ora gelem kok aja takon dosa. Tak shotke ngono dadi serigala kowe ora. Ayo. Yo. Sapinten Kang Dar? Wah, Kang Der. No. Iki sapa sing dijengkleng ya? Cange apa aku? Awakmu aku sorry latah aku mau. Latah sorry. Kamu? Oh, kamu aja yang dijengleng. Ya udah. Kamu nggak apa-apa sih, demi kamu aku nggak apa-apa. Ya, jangan gitu, aku mohon maaf, aku nggak tahu nih tadi. Beneran? Sekarang Iya. aku apa kamu? Kamu Soalnya kalau bareng itu agak susah. Malah enak bareng itu, gimana sih? Berarti aku apa kamu? Kamu aja lah. Aku ya. Iya, kamu bawah aku atas, ya. Tapi aku nggak mau sendiri. Terus? Kalau cewek sendiri tuh nggak enak. Ayo Sul. Cocok. Sul. Cowok cewek ngono loh. Mau wis omong jare. Iso bareng Lek ora? mangke dalu kula wani, Pak. Ayo, Tang. Ayo Sul. Ayo Mas Sul. Pak Yoyo. Apa? Ugi niki wau wonten panyuwunan saking Mas Riki Putra ugi mirsani wau ngetek ten Instagram gitu. Ngersakne Loro Ati 2. Oh iya, siap. Sing nembang Mas Sulomo. Iya. Ayo toh, kita jenggleng bareng. Ayo Mas Sul. Biar Mbak Dia aja yang nembang, kita jenggleng. Iya. Ayo Kakak Beta. Gimana, siap menjenggleng berdua? Kira-kira piye Mas Sul jenggleng Mbak Elisa karo aku Mas Sul? Isin lho Pak. Eh? Isin. Ala Aja kuwi isin. jarikan bis kapan tek isin ngopo? Wis kape gegeden iki lho Pak. Lah ben ketok lemu pancene kok ya ora. Tumbasnya sing cilik ngoten lho Pak. Heh? Kula iki gegeden terus ning mriki sini. Sing bener awakmu sing kecilikan. Iki Pak sak meter kok. Kanggo mantel. Ada ke mana? Malah ora teles kok ya malah. Lah gawe BSKP rangkung rambu apa piye? Ayo bareng ya. Ayo Mbak Diajeng. Yen mamajeng Mong karo. Ayo Sul, kelas Sul. Jano
Arahmu ora jelas lho. Lah jane sembok jenggleng ki sapa? Yo. Piye rasane? Ngono lho, aku nek ngene kan seneng ya dijajal sik lagi dituku. Oh, angger wong jajal remuk no wis aku. Piye, gimana perasaanmu? Biasa aja. Biasa aja. Emang beda sih. Coba sama yang lebih berpengalaman. Kita era normal ya. Kapokmu kapan kowe? Ayo jajal Mas. Cita. Oh, katalah. Kenapa? Ada apa? Iku lho wis tak cedhaki kaya ngopo aku kurang opo sih jadi wong wedok yo cantik yo aku yo sekolah tapi dia milih sama dia tuh gimana? Kowe ora ngerti, kuwi senenge padha lanange. Oh ya wes mulane tak kira kok aku ditolak gitu loh. Enggak, iya. Lah dadi jeruk makan jeruk kowe bulane ya. Iya. Bilang dong. Isi gendeng tenan cah iki, Pak. Sopo sih? Mas Udin. Gawat iki. Gawat. Padha lanange seneng ngono rabimu ning Australia piye kok? Angel. Panas udan panas lengaleng capek gunung. Ayo Sul. Ayo Mas. Ojo dicekeli terus ya nek apane to. Gila. Oh ya mung sak ceplukane cekeli ya. Ngowe ce lho Mas Sul. Trimo ora?
Pun. Ayo cepet. Kowe bawa gentino, bawa gentino. Slice Pak. Ora isin-isinan ora nyolong is. Wadon sarta Swara suling kumandang swara. Intan tali ngulon Dul ayo. Wah, tepuk tangan. Ngene iki lho unjuk Rene sik Sul. Nggih mancing liyane sing kendel-kendel. Nek gendel kan cair to. Ya. Iki mung tandha tresna ya. Heh sing ngongkon nyekel mik iki sapa? Cenanangan tangane lah. Ya, iki tandha tresna tok ya. Ya. Disembah dulu ya. Matur nuwun, Pak. Ya, wis ya, muga-muga dadi srana sampean saya sregep le nabu gamelan le dadi kenapa ya? Ya, ya. Kabeh mau kan Matur nuwun. Ya, ya. Ora. Kapan Mas Udin? Wis tawane kancane ora pengen Mas Udin. Aja GR kuwi ya bayarane sesuk-esuk ya kuwi kok. Nah. Aku malah kok elekne aku. Makasih Mas Sulomo. Mas Sulomo Prasetyo. Wah iki.